Nek donya iki nek ora obah yo ndak mamah. Tegese nek kowe ora nyambut gawe yo ndak madang. Mergo kuwi kudu usaha ben padha kecukupan sandang lan pangan. Pancen wis dadi kebutuhan. Mas yo golekane abot, kudu tetep berusaha. Nek awak dhewe nyambut gawe, kudu ikhlas. Mergo golek duit butuh perjuangan. Apa wae kudu dilakoni. Penting halal. Ora marai soro ning donya lan ning akhirat. Ora usah nyambat. Jaman saiki pancen rekoso golek pegawean. Nanging eling, kabeh wis dibagi. Penting awak dhewe berusaha. Ndak usah gengsi. Meh nyambut gawe apa wae kudu disyukuri. Ndak perlu isin. Mergo urip ora butuh gengsi. Nek awak dhewe to dadi kuli, ora masalah. Yo ono sing dadi pengusaha, apa dadi direktur. Tapi ora penting. Sing penting kuwi padha ngajeni. Mergo ora kok nek wis duwe jabatan njur lali marang kanca. Kerja sing ikhlas, sing semangat, ora kudu akeh, penting cukup.